yo. Ya plorak-plorak ngono kuwi. Potong yo ben wong aku lunas. Kowe wis lunas to. Lah wong aku iki cara omong-omongan. Kayak wong loro omong-omongan tak sering kali. Padahal aku ora sopan santun kok. Oh, Kowe jalan tepuk tangan bocah cilik ngene iki. Bagimu bahagia to. Cah cilik yo cah cilik ning awak dhewe kudu kuwi lho. Sopan santun ning ngarepe Pak TNI ya. Mbak Lurah yo enak. Mbak Lurah rawuh. Aku ki yo gumun lho, Ndre. Nyapa to, Mas, Bos? Kamu sitok iki lho. Heeh. Wong jane iki lambene kaya gumoh kopi ngene kok yo. Lah iya to, Mas, Bos. Iya to. Rupane iso dombleh kaya ngene iki lho. Wong nek ora patek sindrom gak yo ngene. Lah iya, Ade. Lan sangka brengos-brengos iki barang nduk. Didelok awake dhewe. Tipis manis ya to, heeh. Lan kaya luwak lho. Ah, baluran. Wah, dilokne lho, Pak. Belok. Wong iki aja kok sombong kowe. Dadi seniman mbok sombongne iki apa? Ora. Kok ditepuk tangane bocah cilik seneng merah. Kudune seneng karo Balurah. Nyapa? Ngene kok martabat seniman reok. Sore reokan. Sore reokan. Heeh. Iku saking cintae budaya Balurah. Tepuk tangan buat Mbak Lurah. Ya ampun ya. Wong iki aja kakek ngomong titik iki kena. Iya. Balurah ngono kae to. Balurah tidak pernah egois dalam berpolitik. Bener. Wonge dadi lurah ya lurah, gak pengen dadi DPR ora pengen. Duduk sama rendah berdiri bukan raja. Nyatane Balurah seragamnya apa? Ireng-ireng khas penadunan Ponorogo. Don burine kabeh penadunan ora. Ora patek wong yo sesepuh, pilih sepuh. Lah iya iki Balurah iki ora beda-beda. Heeh. Lah iki lak ning desa dosanan nuwun sewu niki menurut penelitianku. Anaknya hilang. Namanya siapa? Ibrahim. Oh, Ibrahim dipanggil mama. Ayo Ibrahim kembali Ibrahim. Ayo. Tiwas susune ibu tanganmu lho kok. Ora. Pundi kan wonge. Oh. Sama jenis Ibrahim. Lah pernah ngene iki to nggih. Kuwi Blandi Udi Ibrahim ana iso. Kuwi ngenteni barang-barang malah ana iso. Nggih ditenggol teng mriki mawon mengke kersane merapat teng mriki. Oh, nggih niki sekedar saran mawon benjing melih jenengan kalungi klinting dados. Nek ilang iki undang-undangan ngono. Kok ora ilang. Diganae Tosanan iki lho ndelok reok salah satu penonton terbanyak. Tepuk tangan. Iya Mas Gur. Renjane kaya ngene. Ora umum iki cara nek ku ngoceki ya. Desa Tosanan iki ya. Tosanan. Toto sayuk untuk meraih sebuah kerukunan. Terbukti nek dina iki. Nangis. Nangis iki lho. Iki nangis iki nyapa to Mas nggih? Iki boyo crita ning aku. Terharu ora. Kowe ora urung salaman karo Mbak Lurah. Ora kuwi. Lah apa to? Aku luwe Mbak Lurah lho. Kadang tak lagi luwe. Paling ndak adewe kudu pola sing apik sing meriah totalitas. Ora totalitas iki piye to? Delok to. Awak dhewe ning kene nggo adi-adi awak dhewe. Nek dingge contoh. Iki ora sanggar kabah ditanggap ora mungkin kaya ngene iki. Iya ora mungkin kaya ngene iki lho, iki luar biasa lho. Iki bocah cilik kabeh bijak ben duwe pengalaman. Jam terbange ben ro, wong tuwa-tuwae padha seneng lek anake tampil kabeh. Nek mumune piye? Kawula bantaraken. Iya. Apa ki tanggapan ora mikir ngono dhewe ngejak anak-anake. Anake. Lah wong trayur 20 juta ra dikene dinyang lho. Bose iki. Dene kepo mbok nyang mriki. Kok teko kono. Yo tenanan. Yo. Ses.
Awas. Ayo. Salaman ngene. Nuwun sewu Mbak Lurah nika nembe disalini Mas Mungge nggih. Jenengan cek anu akike jenengan wonten sing ilang napa? Ora nggawa ya beneran. Celumat-celumut tak bocah iki kok. Apa? Satu sing dhuwur 5 meter. Kok melu sapa BPJS iki? Wis satu bunuh diri. Anak buahmu lho, Bok. Aku nyalimi ngono ki nyapa? Nyapa? Regani sesepuh. Ngono kuwi. Aku yo matur suwun. Karemu ki tawat. Awak dhewe ditanggapi ngene iki bener rezeki. Heeh, bener. Dadi yo kudu disalami. Ya iya to. Ya Allah. Ya ndek kok yo ora roh. Greg. Iki wis tak salimi. Heeh. Bagian mrene. Oh, ya sih dadi ngene. Lah kok mrene iki tuwa-tuwa apa yo gosaku? Lho. Iki sih. Ben murah iki lho. Yo Pak yo ada iso. Mbak iki ora kok conya ndase. Balurah. Delok kula rokokmu apa? Hah? Ditawani balurah apa? Kula mboten, Mbah. Boten rokok. Rokok ora. Aku elek-elek maburu, Mbah kula. Matur suwun, Mbah. Ya Allah, Mbah. Wah, nggih, ya Allah. Nggih, pundi? Ya Allah. Lha iki prei bakal sapi kae lho iki. Bakul sapi malah duwite akeh kok. Lah iya. Pak, patang kula. Oh, mboten napa-napa. Oh ya wis. Nggih, pangestunipun, Bang, nggih. Oh, menika. Nggih. Semandi nggih apa? Nggih. Lah iki akhire ganong oleh sejarah iki. Lah iki jaremu sing barisan kene. Kok iki ae to? Ora sejarah. Orane sejarah lho. Dandae kok kene khususan kok ono entuk 100.000. Iki wis ora apik etika. Etika dalam seniman itu. Kok iso? Kena tinggi contoh. Kene wis saliman karo sing tuwek-tuwek. Aja bawa-bawa malah susung brodol. Kena tinggi contoh tak cilik-cilik lho. Baluran ning sandinge tak tentara. Kok tentara? Ning ngono tak tentara. Nggih ngapunten nggih, Mas kula seniman ngene iki sing sering dipandang sebelah mata. Iya. Adikku saiki ning Kodim Sukoharjo. Kodim kok Sukoharjo konten kamu Kodim ya Ponorogo. Yo Kodim Ponorogo. Sukoharjo ki korame. Ngene saya kurame. Iki kula sawu nggih, Bu. Mas seniman nek ngradati adikku saiki. Ning Koramil Sukoharjo. Dadi tentara pangkate apa letkol? Ora iki kecekel main, Mbak. Tak kira sekolah ke dadi abdi negara. Oke, Balurah matur sembah nuwun. Mugi-mugi lancar rezekine, paringi panjang yuswa. Dados pemimpin ingkang amanah. Amanah tambah solid. Nah, niki sekedar pengumuman kagem sedaya masyarakat Tosanan. Nggih. Nek acara sonten dugi dalu mungkin dereng rampung ampun kundur rumiyin. Soalnya wonten durure saking Balurah nggih menika pager bethek menika mungkin jadi Kuwi ora dihadiah iki jarang iso. Iki dike jarang kok bunyi. Nek iso. Iki wis dongane to. dongane lho. Ini dongane. Ngono. Heh? Masyarakat tuh. Heh? Didongake masyarakat tuh. Ayo. Lah iya. Tak omongi,
Mas Ageng wis dongane, wis apa jenenge ngonceki desa Tosanan. Aku wis apa jenenge dongane Mbah Lurah. Saiki genten kowe Asmane Mbah Lurah sinten menika? Mbah Trimo. Mbah Trimo. Lah iki lah. Mbah Trimo iki saka jenenge wonge wis nriman. Trimo ing Pandong ngono jawabmu. Mosok kok ora kok uncek isi Oncek. Trimo. Tri. Trimo. Trimo. Tri iki tiga. Ya temu. Bahasa Inggris. Tiga iki siji ya. Heeh. Satu-satunya Mbak Lurah sing kena dadi barometer ya ini lho. Tidak pernah egois dalam jabatan. Duwe jabatan Nek ya. ayo seneng kabeh, masyarakat disenengne kabeh muga-muga ora kena laknat desa kene. Iya bener. Yo desa sing gemar Ripah loh Jinawi. Ya temu lho. Sing keloro luangkan waktumu kanggo masyarakat. Luangkan waktumu. Wis terbukti gawe acara nggih menika ya baturi masyarakate ning lenggah wonten mriki. Oke. Ro. Rukun. Muga-muga masyarakat Tosanan iki dadi rukun. Rukun wis terbukti kengke to. Terbukti kae. Tosanan. Tosanan aku iki mau. Oh, Aja lali aku kuwi iki mbok sawoni iki lho. iki apa to? Teko kuno barang iki lho wis iso. Telu Tekane donga kuwi bakal teko. Saka dongane wong akeh iki muga-muga Mbak Lurah diparingi sehat. Amin. Kaya sing Mbak Lurah ben iso seneng karo budaya. Amin. Dadi sudut pandang desa-desa liyane. Elu. Oke men. Lah kan telu kok. Lu ngene. Lah to, keke sik to to. Kan luwes lho. Lu kadang yo ngelu. Lah kok iso penemu ngono? Mbak Lurah iki kadang yo ngelu. Lah kok ngelu? Mikir ora dipikir masyarakat siji ning kabeh. Kabeh. Ampere masyarakat tuh ben rukun iki piye? Ya ora ngono nek wis keterak becak ya bosok lho jenenge lurah. Baca piye kono bene to. Mo ki limo. Mo ki limo iki kiblat. Papat kiblat Papat. limo pancer. Papat kiblat limo panten Mbak Lurah iki masa sak sibu-sibuhe ora lali 5 wektu. Ya temu ngono lho. Salat 5 waktu wis apa? Dilakoni masa sesibu apapun wong iki tetep salat. Tepuk tangan buat Mbak Lurah. Alhamdulillah. Kaya ngono kuwi. Mugi-mugi sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten mriki paringi panjang umur. Sehat selalu. Amin. Rezekine mili deres Allahumma. Amin. Kripik gedang, kripik telur. Niki mengke tesih wonten atraksi penekan. Penek Bu menika panjangane 20 meter mungkin. Mas Gong ning kene barang sing delok ya adi-adi awake dhewe. Dandake lapumone apa jenenge? Heeh, ora ning ngono barang awake dhewe kudu ngeki apa jenenge? Contoh. Contoh sing apik ora atraksi iki ora kurang satu tok ning Iya. awake dhewe kudu iso mbuktekne lapumone. Oke, Iso betul, betul, betul. ngono kuwi barang. Ayo. Ayo.